Pagi ini aku mau buat kering tempe. Ceritanya apa bontot. Nah, nek lunga ning ndi iki trimo bontot ora marung. Bontot wae ulas-ulase. Nah, lauknya daging sapi, ayam juga ada, tak campur bawur ning kene iki. Nanti untuk sarapan insya Allah nanti berhenti di Ngawi sarapan bontot. Ini tak gongso mentahan wae. Gampang sayang lombok soto ijae salam sikat kok wis ngene wae siap untuk diulek-ulek. Nah wis aroma terapi iki lho, salam dong jeruk karo nang jahe ya. Suarane mah subuh aku wis mateng. Terus tak kasih kecap. Wis ngono. Diuplek-uplek. Alhamdulillah iki wis mateng. Sebelum subuh wis mateng kabeh. Arek meto umbah-umbah. Insyaallah nanti jam 6 berangkat ke tanah kelahiran nenek moyang Ponorogo. Alhamdulillah wis mateng kabeh lho. Wara-warane mbokku gek biyen nek lunga-lunga bontot men tenang gak marung wae tak anggo ngantek saiki omah-omah bontot parek angger lunga iki. Alhamdulillah persiapan subuh